kepareng Jasuringa panggih temanten Kusumaning Ayu Putri Alifa Berliana Dalasana Bagus Damar Kusuma badhe katindakaken katur dumateng para ingkang wiliji mratitesaken laksitaning upacara adat Jawi panggih temanten kasuwun sawega ing gati satata ing diri. Awit sampun kepareng paripurna arepun ngadibusana temanten Putri Kusumaning Ayu Putri Alifah Berliana arsa kalarapaken saking panti busana tumuju wonten ing sasana pinajang lumaksana saking panti busana tumuju ing sasana palenggahan kursi pinajang Kusumaning Ayu Putri Alifah Berliana AMDM. Tuhuan Nudya ingkang sulistya ing warna sarira lencir kuning netra kocak liyep lindri lamun to sinawang saking katebihan busanane temanten putri katon pating glebyar pating calorot pindho kedheping Kartika Sasra tutpuri ingkang rama lan ibu Bapak Kapten Aris Haryanto AMD PLM dalasan Ibu Dwi Warsiwati SPD mus lenggah ing sasana pinajang temanten Putri Kusumaning Ayu Putri Alifah Berliana AMDM lenggah anggono raras ateges lungguh ijen tanpa rawah daya-daya jeringgro enggal pinanggya marang sang Jatukrama garwa Kedhin Tresnani Bagus Damar Kusuma STRT. Nampi sasmita bilih Baraya Agung Kadang Besan Kinasih keluarga Bapak Pelda Purnawirawan Ahmad Judi Ibu Muhtarmi SPD sampun kepareng rawuh arsa nglarapaken temanten kakung Bagus Damar Kusuma arsa kapanggihaken kaliyan ingkang garwa Kusumaning Ayu Putri Alifah Berliana. Sasana panggih temanten kakung Bagus Damar Kusuma.
Wis lumaksana tumuju ing sasana panggih. Temanten kakung Bagus Damar Kusuma ingkang tansah tuturi ingkang rama lan ibu Bapak Pelda Purnawirawan Ahmad Judi Dalasan, Ibu Mukhtarmi SPD. Alun Lumaksana temanten kakung Arsa Pinanggih kalih garwa Kusumaning Ayu Putri Alifa Berliana. Tuhu priya ingkang gagah pideksa Sigit Pasuryane Katon Bombong Birawaning Galih. Temanten kakung Bubi wis kepareng arsa kapanggihaken kaliyan ingkang garwa kinasih. Katon madhep mantep marep yulmaksana tumuju ing sasana panggih temanten kakung Sanyata Katon Manter Tejane. Kanthi kebak ing pangati-ati Sang Suba Manggala. Murih rahayuning sedya nyuwun sih panguwasaning Gusti ingkang Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Temanten kekalih pinanggih rahayu widodo kalis tebih rubeda lir ing sampikala. Arsa lenggah wonten kursi kang sampun piniji. Temanten kakung Bagus Damar Kusuma STRT ingkang kaampingan ingkang rama lan ibu Bapak Pelda Purnawirawan Ahmad Judi Dalasan, Ibu Mukhtarmi SPD. Derek dawuh nguri-nguri budaya Jawi kang hadiluhuk sak mangke temanten kekalih arsa pinanggih wonten ing sasana Balewisma murih sedaya pinanggih ayom ayem tentrem bagya mulya kanthi nindakaken tata cara begalan kanthi panyuwun mugia sedaya tinebina saking godha rencana. Tata cara bedalan kepareng sawega ing gati satata ing diri para paraga nindakaken tata cara begalan kawiwitan.
sejahtera. Om Santi Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Nyuwun pangapunten kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Kula netepi pakaryan kinarya bebegalan. Bebegalan menika namung ngicali Sukerto dede menapa-menapa. Ngicali Sukerto sukertanipun pinanganten kekalih mugi kanthi kalis ing sambe kala. Amin. Nggih. Biasa bae. Begale menggup. Aduh, mambul. Mulane anggeranmu wis tua takon biasa bae ora usah ndewak-ndewak kaya kowe. Lah wong begal ya Barang ngono kan kalau demik mbok. Lah wong begal ya kudu gagah, kudu medeni, Nyong ngomongnya takon. sing seru. Nggih, Bu. Napa Nggih, kaya Pak. niki anu galak, Bu? Ya galak, Ya, wong wingi apa? beb tuku wedi. Ya wedi wong rene kaya buta. Sapa kowe wani mlebu ning alas papan kene? Oh, iya. Papan kene ke alas gong liwang-liwung papanku. Sabar, Apa ora krungu? Ora sabar. krungu kabare? Sapa menungsane mlebu sak wiwaraning alas kene? Kuwi dadi mangsaku, dadi panganku. Ngerti ora? Oh, dadi kowe iki nggon-gonane nang kene. Iya, Oh, kowe takon jenengku. iya. Aku Ki Saraya Jati utusane Bapak Sekangaring Kemiri. Bapak sapa? Ayo, Sinten Pak asmane, Pak? Pak Udin. Yo, Heeh. Bakul Budin. Sapa? Enggak. Maca wong ora apal. Lah iya. Ya ora ketemu. Oh, bodoh. Apa ngerti macane ngene rungokna. Dek, jar. kepen macane ki. Ya. Wah. Hei, Lah kan maca ora macane, tek wacane, waca. waca. Ya. Oh, kepen ngerti oh ning ki. Ya. Nggih. Kowe kertas. Lah jare kepen ngerti monine. Wacane kiye? Oh, diwaca. Iya, kayak Lah kowe maksudnya. ngomong ya kawit mau Kiye diwaca. ngomong, anak begal-begal kupingnya selen. Terus apa selen? Ya ora. Selen. Selen kepriwe? Nggih. Dal. Kebok. Kebok. Nggih. Jangkrik. Jangkrik. Siji Ya, ku- Ya krungu jangkrik karo kebok. Ya iya berarti kan ki sing iji kuping kebok iki kuping jangkrik ora selen. Oh, nyong kan ngetutak nong cekel. Ya. Oh ya pada baik. Ya, Selain pada orang ngandel. Ya. Kepriwen? Wedus. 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 Oh ya pada baik ya. Ya pada baik. Oh berarti itu salah ngomong. Ya yes genar kan selen kupingnya wis selen ora gen as. Kurang ajar. Ki jebulane begal turunan tuyul. Tuyulmu. Lah ya kowe kaya kowe. Kaya Kaya lampu tuyul. taman apa? Begal. Oh, begal ya. Sama. Weh. Wis tak jelasna wis tak nyong Ki Saraya Jati. Ya. Utusane Bapak Seliro dalem pandanipun Bapak. Pak Ahmad saking Kemiri mriko. Purnawirawan Eh, Ahmad Jiji. Karepe rika ngadang nyong mengenano ngapa? Ora kena mlebu ing alas kene. Lah, Ora bisa. kena liwat dalan kene. Dalan kene dadi panganku. Oh kaya kuwi. Iya. Iya. Ora apa-apa. Nek nyong ora liwat kene ora apa-apa. Ning ana syarate. Kowe kepengin lewat kene terus? Iya. Temenan. Mergane aku arep jauh berampe iki mengaring dalemipun Mbak Putri Pak wonten Putri. mriki. Oh, dadi kowe jujukna ki ubo rampen, Ya. alat-alat dapur Ya. kanggo Mbak penganten Mbak Putri. Heeh. Kena. Kowe Ya. mlebu alas kene watone bisa anu menter. Wong begal sekolah ora lu ngomong ora sawerna-werna. Menter. Ya kayak cilikan wader. Ayo maksudnya negesna ki karo bangsa Indonesia. Menterjemahkan. Menter. Oh ya kayak lambemu gue. Ya, kayak siapa? Lambemu. Menterjemahkan. Iya, Ya. Werdine sing digawa kowe iki apa bae angger kowe bisa nido kena mlebu ono ing alas kene liwat tumuju nang daleme Atmaja Pinanganten Putri. Oke. Begal modern ki nganggone oke. Jene Ukur begal nang Purworejo tok nganggone oke. Begal Banyumas oke ora mlaku. ya
Kan model. Mlakune Eko. Eko kae iki Iya. guru tukang urjan. Wis, Ye. takon apa? Takon ki apa ki? Kowe sing jenengane Cethring. Seting tegese Cethring. Cethring ki kanggo wadah tumpeng. dununge. Dununge kanggo gawe selamatan kaki nini penganten. Oh. Cethring. Cethring ki dununge ke tumpeng go slametan Ya. penganten kali men waras slamet. Waras slamet. Kalis ing sambikala. Amin. Dadi ya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lumah. Amin. Amin. Ya, Cethring. Takon apa maning? Ceting mak lama-lama menjadi metiting. Ya mesti. Ono ora Piye? kowe setan Apa? ya. Kowe sing jenengane tampah. Tegese Tampah kowe gambarane bumi. bumi. Ah iya. Mulane ngapa-ngapa ki sekolah dadi denger. Oh, dadi tambah ke bumi. Iya. Engko kenang Bumine ki penganten karo nini penganten. bumine penganten. Jagate penganten sakloron kanggo pangobyo bogo. Kowe sing jenengane tampah. Oh, tambah ke dununge penganten ketara. Iya. Pada karo nggo ngilangi Sukerta. Iya pada baik. Tambah ke nggo napeni beras. Iya. Nggo nginteri beras, sing elek dibuang. Iya, sing elek Dadi dibuang. Penganten loro niki ora kenang orek-orek alane siji lan sijine. Iya kaya kowe. Bagus. Kiye apa kiye? Kowe sing jenengane kusan. Kusan. Werdine. Takon areng ibune Mas manten niki asmane napa Bu ngerteng mriki Bu? Kukusan. Kukusan. Oh Kukusan malah tikus kowe mikir ngomong. Hah? Tikusan. Nek anggur kuping selain kaya kowe angel. Kukusan. Nah, kukusan. Kukusan kue kanggo nganggo adang segang nggo gawe tumpeng. Nek ki mau wadah tumpeng ki nggo gawe tumpeng. Tumpeng. Iya. Dadi ana jodone. Kaya dununge penganten kakung putri. Iya. Kukusan ke wirata basane mengku hanya sepisan. Betul. Jadi ora bolan-balen. Ora bolan-balen. Hanya sekali ini untuk Iya. berkeluarga yang pertama Dan terakhir ora kaya begale bola bali Sapa? Begale. Pisan sembelesan gawe kowe. disembelih. Iya iya. Ya ngana lah. Iya apa? Maning. Apa maning? Iya. Kowe sing jenengane cantruk, gayung. Gayung. Kowe Cantuk. iya Go nggo sesuci, sesuci. Nyiduk banyu. nyiduk banyu. Suci. Oh. Iya. Dadi Kowe sing wudu jenengane ya cantruk. kena, ya. Iya. Najan wujude kae wudu ya kena. Iya. Dadi ke dununge penganten kakung karo putri. Iya. Dadi Kowe. dadi bocah nom ki angger ngangsu ilmu lan njaluk pitutur wewarah karo wong tua, aja wong tua lan gurune marani, tapi muridé sing marani wong tua. Bener. Nyiduk banyu, nyiduk ilmu. Iya kowe. Bagus. Terus, kiye apa kiye? Kowe sing jenengane Kaya Irus. nggo badminton. Badminton tuh angger Bet. raket. Layak kaya bet. Iya. Kowe sing jenengane Irus. Irus, ya. Irus ki kanggo milah-milah barang sing apik apik karo elek ki Irus. Oh, Iya. Ke, Iya. Irus-irus kok kaya kiye? Lah kon kaya ngapa Pak? Iya, irus. Iki centong. Ki centrong. Pripun, Bu? Kebalik ya, Bu? Weh. Kebalik. Oh kebalik ya wis ki apa iki? Centong. Ya centrong. Iya. Wis. Nggo ngorek segar. Ya, nggo wangi. Segar panas. Dadi dununge penganten kakung, angger kok penganten kakung lagi panas, Iya. korek-korek karo penganten putri Iya. benadem. Bener kaya Angger kowe. penganten putri lagi panas, gue nggo penganten kakung Iya. koreke benadem. Iya kaya kowe pinter Terus. bedale. Ya apa maning? Ge. Ah. Tegese. Iya. Ora denger sing Tegawang nyong apa? Iya. Ki jenengane Mbatan. Batan tegese. Mbatan kiye kanggo mbatane kaki nini penganten. Oh. Ki tegese wong tua sak kloron. Wong tuane Mas manten karo tiyang sepuhe Mbak manten. Heeh. Oh, Kuwi dadi mbatan. ana rembugan kudu dirembuk mbat-mbatan catur Iya. ben aja dadi perkara. Iya. Ana apa-apa dirembuk lanang lan wedok Iya. lan bapak lan ibune. Bener. Betul. Wis, aman. Yo, siki angger ke pancen luwis genep aku ngerti tegese. Iya. Tak uli, tak palilae mlebu nang dalema penganten putri. Wis genah kowe nyong sikure mlebu. Udah. Iya. Udah lah gue siapa maning gue? Ki sing jenengane Kendil. Cindil. Kendil. Oh, mbok cindil. Iya. Ki sing jenengane Kendil dadi lawase Mas manten karo Mbak manten kan keluarganan setahun. Iya. Ki engko wetenge Mbak manten bakale mindil-mindil. Mbak purun mindil-mindil mboten? Nggih. Oh, Mas. Mbak manten kok ngger wis setahun jare gelem mindil-mindil jenengan purun mindil-mindili. Lah, Siki isi kita turun ya, gue. turun harus punya cita-cita. Umpamanya
besok itu punya putra dan putri kira-kira berapa? Kalih mawon. Loro. Mbak kinten-kinten kagungan putra pinten, Mbak? Kalih. Oh, berarti pengantin putri kali, pengantin kakung kali berarti papat. 6. Lho papat 6. Oh, 6. Ya, papat. Ya. Ya. Kowe sing jenengane Kendil. Ya. Ya, ayo sikit dongakna bareng-bareng Bareng-bareng. Dongak. Monggo. Dongane ngene. Ingsine Kendil kiye namung wujuding donga tulak-balak. Nuwun sewu, namung donga niku sugesti nggih, namung kepercayaanipun piyambak-piyambak. Kula badhe donga nyumpang ngapunten. Sedaya lepat nyumpang ngapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek aji-aji panglebur jagat ana dandang saka wetan. Teka nyucuk penyakite penganten kekalih lubar dadi waras slamet. Ana dandang saka kidul tunggangane Tirta Kencana. Tumeka nyucuk loro larane pinanganten kekalih gari waras slamet. Amin. Ana dandang saka kulon titikane cucuke tembaga. Tumeka nyucuk loro lan bilaine penganten kekalih dadi waras slamet kalis ing sambikala. Amin. Ana dandang saka lor temeka nyucuk loro larane penganten kekalih waras slamet kalis ing sambikala. Guyub lan rukun ora pada padu ayem lan tentrem. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun banting dudu banting apa nang banting kendil ngilangi Sukerto. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Monggo nggih rebutan. Ya diambil. Pusbinanting kendidining paraga kendhidhaken tata cara begalan. Mugi pinanggih rahayu kalis tebih rubeda lir ing sambikala. Panggih temanten katindakaken. Dangu saya cedhak saya caket temanten kekalih wis kepareng hangasta surugeng tinangsulan lawisita gondang kasih saking temanten putri gondang tutur saking temanten kakung tempuking pandulu catur netra hambabar daya pangaribawa ana jroning nala temanten kekalih datan srata sigra kemlawe astane ambalang gantal dumadi balang binalang tumomo jatining resanti nemu jatining katresnan paripurna balangan gantal ateges wis kepareng nyawiji manunggal cipta rasa lan karsane temanten kekalih arsa manjing ing gapuraning Balewisma. Jumangkahnya ketipun nang antiga temanten kakung Bagus Damar Kusuma wis kepareng cinopot agemane cenela temanten kakung sigra sugeng dumateng ing garwa kusumaning ayu putri Alifah Berliana luhuni jejering garwa jejering putri kusumaning ayu putri Alifah Berliana AMDM bektining garwa dumateng ingkang kakung minangka pangarsaning keluarga imaming Balewisma saka guruning keluarga ingkang kepareng samahyarsa nuntun ingkang garwa kinasih tumuju wonten ing Raika Utama ponang antiga tumuli pinidak dening temanten kakung wis kepareng pecah padha saknalika minangka panebusing upacara wiji dadi pecaing antiga nyawiji warna kuning lan pedhak tandha wis manunggal wijining kakung lan putri babar tumangkar tedhak turun putra wayah kinarya nglajengaken sejarah tumuli hangranu padha
ranu banyu padha suku tata lahir kusumaning ayu putri Alifa Berliana AMDM ngresiki ampeanipun ingkang garwa ingkang kakung lamun ta wis resik lair lan batine temah hanyong bangun bebrayane ing tembe mugya rumeksa arum asmaning keluarga jinawat astane temanten putri dening ingkang garwa jejering kakung arsa ngangkat drajating wanudya ing kono mure satraju kalian drajating priya kepareng jumeneng tinata jajar temanten kekalih ing mangke arsa kawini sudha dening ingkang Rama Bapak Kapten Aris Haryanto AMD PLMR dalasan Ibu Dwi Warsiwati SPD temanten kekalih kalenggaken ing sasana pinajang tinata jumeneng jajar temanten kekalih tansah gegandengan asta lenggang gula kemepyur pulut datan kena ginggang senajan ming saklit kema pinarasasra tandha bilih temanten kekalih wis tinemu wahyuning jodho sinegeban sindur dening Kang Rama Bapak Aris Haryanto Ibu Dwi Warsiwati SPD kirabing temanten sindur bilayang kinurmatan ketawang laras moyo pelok barang tutmuri ingkang Rama lan Ibu Bapak Pelja Purnawirawan Ahmad Judi dalasan Ibu Muhtarmi SPD sinegeban sindur dening Kang Rama lan Ibu mengku panyunan bilih jejering asepuh Bapak Aris Haryanto dalasan Ibu Dwi Warsiwati SPD anggiring ingkang putra putri kekalih tinuntun tumuju wonten ing raih kautaman kanthi sindur kang wani abrit kalawan pethak mengku panyuwunan bilih mugia temanten kekalih jumangkah gebyur ing samudraning beprenagung kanthi linambaran wani marang bebener wedi marang kanistan murih gesangipun temanten kekalih pinanggih ayom ayem tentrem bagya mulya atut runtut reruntungan pindhane mimilan mintuna wiwit donya dumugi delahan wis dumugi unjan kang tinuju temanten kekalih tumuli kapangku dening ingkang Rama Bagus Damar Kusuma STRT lenggah ing jengku kananipun ingkang Rama dalasan kusumaning ayu putri Alifa Berliana AMDM lenggah ing jengku kiringipun ing kono jejering asepuh ateges boten bedakaken kang putra putri kekalih kapangku padha bobote ateges padha tresnani boten bang cindhe bang ciladan sawus nyapurna nindakaken tata cara bobot timbang
tumuli kawini suda kalenggaken ing sasana pinanjang tanem jero. Mugia gesangipun temanten kekalih bisa mendem jero mikul dhuwur dumateng tiyang sepuh kekalih. Saged nutuhi kekudanganipun tiyang sepuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wis lenggah satata ing sasana kursi pinanjang ing mangke arsa nglajengaken tata cara saklajengipun ingkang winastan tata cara ngunjuk rujak degan. Ngunjuk rujak degan kawiwitan ingkang Rama Bapak Aris Haryanto ing mangke kalajengaken ingkang Ibu Dwi Warsiwati SPD kaparingaken dumateng ingkang putra kinasih Bagus Damar Kusuma STRT ingkang kepareng sakmangke kapungkasi ingkang garwa kinasih Kusumaning Ayu Putri Alifah Berliana AMDM. Sawusnya purna ngunjuk rujak degan temanten kekalih arsa nindakaken tata cara saklajengipun inggih winastan tata cara kacar kucur. Ginambaraken wujud beras jene arta receh kacang kawak dele kawak cinampur sekar sritaman jangkep bumbon empon-empon ing kono mengku panyunan bilih minangka pangarsaning keluarga imaming Balewisma Bagus Damar Kusuma ingkang kepareng wajib paring nafkah lahir lan batin tumrap ingkang garwa kinasih Kusumaning Ayu Putri Alifah Berliana. Beras jene arta receh mengku panyunan mugia gesangipun temanten kekalih tansah kacekapan dana buga lan wastra ing kono ginambaraken wujud kacang kawak dele kawak mugia gesangipun temanten kekalih tansah sinuyudan dening keluarga sedulur kang adoh dadi cedhak sing cedhak dados anak kang wis dadi sanak mugia manglung sangsaya semangat. Usti nampi datan wonten ing cicir Kusumaning Ayu Putri Alifah Berliana AMDM. Tuhu putri ingkang bekti dumateng ingkang garwa anamung nampi wiji winih saking keng garwa sajogo. Datan wonten ingkang cicir pratandani bilih Mbak Putri garwa ingkang gemi nastiti surti lan ngati-hati. Tumuli bangkit saking palenggahan temanten kekalih sowan wonten ngarsanipun Ibu Dwi Warsiwati SPD. Anampi wujud kacar kucur ing mangke mugia handayani tansah kebak ing kaberkahan lumeber rejeki kang tansah hamba nyumili tumrap temanten kekalih
Bombong birawaning galih Ibu Dwi Warsiwati SPD. Sasampunipun nampi peparingipun ingkang putra putri kekalih timuli lenggahing sasana pinajang kusumaning ayu putri Alifah Berliana kaliyan ingkang garwa Bagus Damar Kusuma arsa nindakaken tata cara salajengipun ingkang winastang tata cara dahar kelimah. Wonten adat Surakarta hadiningrat dahar kelimah yo dahar walimah. Temanten kekalih samangke arsa dulang dinulangan kanthi linambaran raos kebak ing tresna lan asih. Bagus Damar Kusuma STRT dedulang dumateng ingkang garwa kusumaning ayu putri Alifah Berliana AMDM. Kanthi kebak ing raos tresna asih temanten kekalihnya ing mangke arsa gesang tembayatan tumuju wonten ing Balai Wisma mugia pinanggih guyub rukun mat sinamadan ing kono ginambaraken wujud dedaharan ingkang raosipun mawarni-warni wonten raos asin gurih pedes mugia gesangipun temanten kekalih kersa angraosaken sesarengan jer kekalihnya sampun prasetya arsa gesang tembayatan tumuju wonten ing Balai Wisma. Purna nindakaken tata cara dahar kelimah kapungkasi kanthi ngunjuk tirta wening kang kusumenep tirta banyu sumbering urip sumbering panguripan. Mugia gesangipun temanten kekalih hanya jumangkang gebir ing samudraning bebrayan agung kanthi linambaran bejo kang sarwa jinangka temah enggal pinaringan kanugrahan ingkang awujud pratima ingkang saged bangkit tata jalma pinaringan putra ingkang soleh putri ingkang solehah. Purna ngunjuk tirta wening ing mangke temanten kekalih arsa nindakaken tata cara nyebrak ingkung minangka panyunan bilih temanten kekalih kang tansah hanggayuh kanugrahan saking Gusti ingkang asing Allah Subhanahu wa taala kanugrahan ingkang ageng ingkang awujud kabagas warasan. Purna nindakaken nyebrak ingkung eling-eling wiwit timur temanten kekalih tansah hanggung ginunggung dumateng peponyaing kautaman enget dhateng lelabetanipun tiyang sepuh kekalih kusumaning ayu putri Alifah Berliana kaliyan kang garwa Bagus Damar Kusuma arsa sowan wonten ngarsanipun ingkang rama lan ibu Bapak Aris Haryanto Ibu Dwi Warsiwati hamung daya-daya nyadong donga lan pangestu urip gesangipun temanten kekalih pinanggih keluarga ingkang ayom ayem tentrem bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wis kepareng kalorot agemane duwung cinopot agemane jenela temanten kekalih sowan ngarsanipun ingkang rama lan ibu
Rama ibu sowan kula anggraras pepadane paduka lantaraning wang umita ing jagat nenggih teng putra putri kekalih sowan dumateng Kang Rama lan Ibu nyadong donga lan pangestu umapak palakrami pujastawa kula suwun donga lan pangestu saking Kang Rama lan Ibu kasokaken tinampi dumateng Kang putra putri temanten kekalih mugi handayana lumebering berkah Gusti lenar modo pangestunya Ibu Rama sawusnya nampi donga pangestu saking Bapak Aris Haryanto Ibu Dwi Warsiwati temanten kalih sowan wonten ngarsanipun ingkang Rama lan Ibu Bapak Belda Punawirawan Ahmad Judi Dasan Ibu Muhtar SPD nampi sowanipun ingkang putra putri kekalih Bapak Ahmad Judi